Benar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma 'arafu minal haqq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'asy syahidin. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana minal haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Fa'asabahum wa bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Ya terus ini. Awal juz itu. Awal juz nomor itu. Wa idza sami'u lan nalikane ngrungokno sapa an-nasara sing ini tiang-tiang sing ngaku Nasrani utawi tiang-tiang sing ini sing wala tajidan na aqrabahum mawaddatan alladziina aamanu alladziina qalu inna nasara. Krungu ma ing perkara unjila kang den turuna apa ma ila rasuli maring rasul. Rupane minal Qur'ani Qur'an. Rupane minal Qur'ani yaiku Qur'an. Niki min dil bayan mboten. Dadi min niku wonten min tabid, berarti sangka Quran. Nah niki mboten lagi min dil bayan. Minal Qur'ani rupane Quran. Para mongko ningali sira ayunalum ing pira-pira pandangane utawa mripate alladzina qalu inna nasara. Mbok tingali tafidu ingkang mengalirkan apa ayun. Tafidu ingkang mengalirkan apa ayun minadami saking mata air utawa saking loh cara Jawa niku. Loh, ora iki lho. Air mata niku. Loh. Mimma krana perkara arafu kang padha ngenali sapa ayun minal haqqi saking hak. Yaquluna rabbana amanna. Yaquluna padha ngucap sapa ahli kitab utawi Nasara. Rabbana amanna. Rabbana do pengiran kita amanah iman kita saddaqna tegese benerno kita dinabi karo nabi panjenengan wa kitab lan kitab panjenengan. Faktubna ma'asyahidin. Mongko nulis panjenengan nek kita ma'asyahidin sertane wong sing nyekseni ketauhidan. Utawa nyekseni kebenaran. Ayo mukirina tegese ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Iki kan saddaqna binabi ka wa kitabika. Ayo mukirina tegese kang ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Ini di rumah akan gitu. Terus niki terkait kalian terakhir tu ayat nomor juz 6. Wiye teng juz 6 diterangno orang paling sangat membenci Nabi Muhammad itu Yahudi dan musyrik Mekah. Kemudian wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu sensitif, dianggap toleransi antar umat beragama. Dia mau ngakeh. Dan kalian akan menemukan orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Gampangane cara zahirul ayat itu orang Nasrani itu lebih dekat kepada orang Islam dibanding orang Yahudi. Orang-orang Nasrani sing ngeklaim Nasrani ya. Jadi niki kula iki bingung terangno kawitane kula terangno ngene. Kula sukani mukadimah. Terus dalam ulum tafsir itu ada istilah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dipakai pemaknaan dalam Al-Qur'an itu umumul lafzi. Lafaz itu tentang apa? Bukan khusus sabab. Saat itu untuk diturunkan atas nama apa? Di kalau mukadimah ya, ceritanya ini Nabi posisinya teng Medina, wonten Nasara Najran, jadi delegasi Nasrani yang ingin menguji kenabian Nabi.
Kemudian saat mereka ingin tanya yang ingin cari kebenaran, sama Nabi dibacakan surat Yasin. Karena mereka mengakui Nabi itu benar, Yasin itu benar-benar Quran, terus mereka menjadi apa? Iman. Ya. Lah, menjadi imannya delegasi Najati saat ini dari Ethiopia. Itu apakah kasus itu saja, konteks itu saja? Atau umumnya orang yang mengaku Nasrani itu bersimpati sama orang apa? Mukmin. Problem ini malah ini. Terus wonten ilmu ngeten-ngeten ini ilmu tafsir dan itu bagus. Al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sebab. Jadi Nabi saat teng Madinah teng masjid wonten delegasi tiyang Najati, mereka adalah Nasrani yang tokohnya. Terus kemudian tanya Nabi. Setelah sama Nabi dibacakan Yasin, mereka menjadi apa? Iman. Nah, ketika menjadi iman itu mereka nangis. Ini disifati wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minat jam'i mimma arafu minat. Itu mereka saat dibacakan Yasin itu benar-benar terenyuh nangis karena mereka ngakui kebenaran seperti apa yang diberitakan Injil karena mereka orang-orang. Nah, ini semakna dengan ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang saya beri kitab, ini ku Injil atau Taurat, mengenal Muhammad itu seperti mereka mengenal anak mereka sendiri. Tapi sangat kenal. Di ciri-ciri Muhammad yang ada dalam Taurat dan Injil mereka sangat kenal sehingga ketika nyata-nyata yang namanya Muhammad itu ada, mereka langsung iman. Misalnya alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Bahkan dalam banyak tarikh dijelaskan mantan yang Yahudi ini Abdullah bin Salam itu dulu tokoh Yahudi. Kemudian masuk Islam. Ditanya sama Sayyidina Umar, kamu mengenal Nabi kok kama ya'rifuna abna'ahum itu kayak apa? Masa kenal Nabi yang belum ada, terus kemudian sekarang ada? Kok kayak kenal anak sendiri? Jawab Abdullah bin Salam, saya mengenal Muhammad itu lewat sifat-sifat yang ada di Injil secara detail. Misalnya rambutnya begini, wajahnya begini, itu detail sekali. Lah anak-anakku kan la adri kaya yaf'alun nisa. Nah, anak-anakku bapak sapa malah ra jelas. Jadi zaman dhisik perselingkuhan itu biasa. Jadi mboke sitok bapake ora jelas. Lha niku zaman iki sampean delok tentara-tentara. Jawab Abdul bin Salam ngoten. Nak kriteria Muhammad itu jelas sekali. Saya baca di Injil itu kriterianya detail sekali. Sehingga ketika muncul seorang nabi yang raine jelas rai nabi. Nah itu kan terus kemudian kayak iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lah anak-anak kan sing roh sapa? Nah, bapake sapa sing roh sapa? Iku malah asli mata alun apa? Bisa. Ora roh persisé bapake napa? Sapa. Ini fakta. Ya. Ini penting jenengan rungokno. Apa ayat ini hanya tentang fakta itu? Nah, sing gak resiko, memaknai ayat yang tidak resiko. Ayat itu ya seputar konteks itu bahwa ada sekelompok Nasrani yang iman dan mereka menganggap Nabi Muhammad itu kenal betul lewat sifat-sifat dalam Injil, terus kemudian iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Karena kalau ayat ini sampai umumkan itu berbeda dengan fakta yang sekarang. Misalnya sampai umumkan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna yang paling dekat dengan orang mukmin adalah orang Nasrani. Dari sapa wong Nasrani sing gumpete mukmin iki kuwatah iki. Wong perang salib ku ngentekno nyawa pirang atus 1000 mawon iki. Perang apa? Ya sebab itu ngendikane tafsir Bedawi teng mriki ku sirine malah istilah alladzina qol. Dan iki sirine Quran. Dadi sak lafat ku dielmoni. Ning kene tembunge kan mboten Nasrani tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Jadi mereka itu hanya menamakan diri Nasrani. Tapi sebetulnya tidak pernah Nasrani. Jadi cara teng ilmu bahasa hanya keterlanjuran bahasa. Jadi misalnya ngeten. Saya ketika Nabi Isa mun kapundhut, pasca Isa itu kan orang imannya sama Nabi Isa. Itu ada zaman Fatrah. Fatrah tidak ada Nabi, ini antara Isa dan Nabi Muhammad. Dan zaman Fatrah itu banyak yang orang imannya masih benar bahwa Isa itu hanya Abdullah, Isa itu hanya wa Rasulullah. Cuma sialnya istilah
penganut Isa meskipun yang masih benar, istilahnya tetap Nasrani. Kalau balen malih ya. Zaman Fatrah. Kalau mulai riyen tak klaim ngomong ngaji niki ngaji mutlak tinggi, paham ora paham pokoknya. Tapi ada tak terangno di bang sampean salah paham kan? Nggih, antara Isa bin Muhammad itu ada zaman apa? Fatrah. Ya, itu tidak ada. Kemudian orang-orang yang masih imannya benar itu banyak. Kasus Abai Kanjeng Nabi Jamba, Abdul bin Abdul Muthalib atau orang-orang Nasrani. Orang Nasrani yang melihat Isa itu hanya sebagai Abdullah wa Rasuluh, tidak sampai trinitas, tidak sampai meyakini inna wa ta'ala sunawah. Nah, mereka itu mengatakan dirinya Nasrani. Padahal mereka cara iman tentang Isa benar. Nah, sebab itu mereka menamakan Nasrani mau kalah istilah tok. Mereka itu allazina qalu inna aku Nasrani. Hakikatnya ya mukmin gitu. Cuma saat itu istilahnya tetap nama Nasrani. Paham ya? Di misalnya kasus Jawa sebenarnya no Islam itu istilah penganut Sahyang Widya. Jadi Sahyang Widya tauhid tunggal sing mau tunggal. Mulane ning kene ora kok wala tajidan aqrabahu mawaddatan lil ladzina amanu nasaron boten, dan kamu akan menemui orang yang sangat mencintai orang mukmin. Yaiku Nasrani boten. Tapi istilah alladzina qalu mereka mengatakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani karena mereka tidak pernah meyakini Trinitas kok sing diyakini wong Nasrani. Mengenai dari tafsir Bedawi ini mereka itu tidak pernah Nasrani. Cuma istilah saat itu sebab itu istilahnya alladzina qalu. Lah anak Nasrani juwek sing meyakini Trinitas di mlebu ayat walan tardo antal yahud wala nasara kata tapi ana apa? Oh iku Nasrani tenan. Mergo ayat ini gak bertentangan karo ayat walan tardo. Wong sitoke menyatakan walan tardo antal yahud walan nasara hatta tapi amilatarum. Kok ujug-ujug ning kene ana ayat wala tajidanna aqrabahu mawat datan ladzina amanu ladzina qalu bertentangan apa mboten cara lahirnya. Sitok darani Nasrani ku sangat dekat mencintai orang mukmin. Sitok darani Yahudi mek Nasrani gak ngarah rido nek wong sedurunge Yahudi. Paham ya? Berarti jawabannya ini wow, alladzina qalu inna nasara. Jadi alladzina qalu inna nasara benten mbek anasara saja. Paham ya? Betul. Mereka itu menamakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani yang Trinitas yang inna wa ta'ala sunawah. Salah satu. Cuma saat itu istilahnya tunggal, itu penganut Isa diarani nama Nasrani. Meskipun yang tidak Trinitas. Paham ya? Mulane ning kene iku ora kok sebutnya wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu nasaron boten, tapi alladzina qalu napa? Kok sampean ngeten iki, sampean kan gak ngaku dadi kiai. Tapi hakikate sampean kiai. Lho nggih kan, kalau kita adil kan takrife kiai man dalla ala Allah atau man dalla ila Allah atau man farra binas ila Allah. Kok takono kiai mulai Nabi Adam sampai kiamat takrife kiai wong sing nudono wong liya ila Allah. Misale sampean ning pasar di kanca ra salat dadi salat. Ning gone Singapura, gone Malaysia sangka wong nyabu dadi ra nyabu, sangka wong selingkuh dadi ra selingkuh. Paham ya? Sangka wong seneng tukaran dadi ra seneng. Karena ini sampai wis bener, berarti wis dalak lho. Cuma kowe ora tau ngaku kiai. Ngaku kowe cek preman, itu wong biasa. Tapi hakikate kowe napa? Kiai. Berarti kowe ngistilahno. Dan kamu akan menemukan orang-orang yang mencintai Quran. Iku wong sing ngaku awake iku preman, tapi hakikate tidak pernah preman karena kita ini dalal napa? Lah orang Nasrani ya itu, mereka alladzina qalu inna. Jadi kan ben artine ngeten, kowe iku bakal metuki wong sing seneng kiai, ya iku preman kan salah kan? Gak mungkin preman seneng. Tapi nek ngene bener, kowe bakal menemukan wong sing seneng kiai, sing ngaku awake preman. Bisa wae hakikate gak preman. Cuma ndekne ngaku napa? Preman. Lha iku bedane disebut alladzina qalu. Dadi iku inna nasara. Mu alladzina qalu-qalunya itu inna nasara, tapi hakikatnya mereka alladzina tauhid. Paham ya? Jadi cara jawane kula niku namung tiyang biasa. Tapi hakikatnya ya luar biasa. Masih luar biasa ngomong bener dene ora bener. Luar biasa ya. Luar biasa maksudnya seperti biasa. Biasa ada wong bener.
Mulane sekolah luar biasa yang maksudnya piye? Itu kan kemungkinannya koyo wong tell me, wong sing napa idiot gitu. Itu dari sekolah luar biasa. Lah kok wong sing jenius dari luar. Lah repot kan bahasa kan repot. Wong jenius dari luar biasa. Engko sekolah nggo idiot jadi sekolah luar biasa. Itu sing bener ku. Mulane nek dipuji kiai itu luar biasa. Ya maksudnya piye? Mlebu sing idiot apa sing jenius? Repotnya bahasa nggak terkendali. Nah, itu bahasa. Ya kan film luar biasa itu mlebu sing ndi. Mlebu sing idiot apa sing jenius iki. Luar biasa sing. Luar biasa. Paham ya iku ben roh bedane mulane alladzina qalu inna nasara. Dadi beda mbek an-nasara. Paham ya? Jadi beda redaksi. Iku lho preman tapi kok seneng gedhe Quran. Iku tetep keliru. Angger preman mesti ra seneng apik. Tapi nek wong iku ngaku preman, tapi deres Quran. Ngaku ra gak mesti sak mes. Tapi padha ngaku kiai mesti kiai lho. Jadi kiai iso dibalik tapi. Lah iku kiai kok selingkuh. Berarti bahasane iku ngaku kiai. Jadi ra ono sing salah berarti redaksine dirubah. Iku ngaku kiai jebule. Mergo nak kiai ra ngarah, anggere kiai lho ya. Itu kan lha ya sing bedakno iki ala diraqulu, ngakune lho. Dadi perkara iku malah ngakune. Mulane iki ora kok an-nasara tapi alladzina qalu inna. Mula wae kandha karo Rumanto lek dadi bidol ya ngaji Rumanto. Mas Rumanto aku wingi tuku kitab ndak 2 juta. Ora perkara apa-apa. Kulo nu matur teng pangeran ngeten Gusti, kula ditegir kelar tuku kitab 2 juta, ditegir iso maca. Kulo sing maca sampe tak obral. Kok tangan-tangan umat iki kan pun sesuatu nih. Hampir sing melarat banget gak madun ngono. Tuku kitab ora kuat. Engko sing kelar tuku kitab ra iso mo. Lah kula ditegir ya iso maca ya kelar tuku. Artinya regane kan 2 juta. Mboten cerita, artinya kula tak niati, tak waca-waca kok tak op. Lan kula tetep ngaku luar biasa. Ini namanya obrolan. Artinya kan tak obral murah to nggih. Ora perlu nak seminar bayar. Pidato nggih napa? Tak obral murah. Dadi ilmune mutu tak obral napa? Murah. Nah termasuk niku wau alladzina qalu inna nasara. Iku beda mek an-nasara tok. Mergo umpama ayat iku artine an-nasara berarti bertentangan karo walan tarbo antal yahud walan nasara hatta tatabi anapa millat. Berarti mondong. Wa qalu fi jabiman ayyarahum bil islam minal yahud. Dengar kok tak terang ya. Wa qalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi nek gawe rujuk iki kudu lengkap ora apa an-nasara tapi alladzina qalu inna nasara. Mergo nak nasara tok sing trinitas kan mangkel mek Nabi Muhammad. Wong gambarane ning jimat ning ndi ning majalah gambaran Nabi Muhammad kok ngono ora bener ya mboten. Berarti nak nasara tok kan kacau. Jadi domir teng mriki ya berarti wa qalu lan ngucap sapa wong sing ngaku alladzina qalu inna. Dadi nek ge domir sing lengkap. Kok nek domire misale wa qalu lan ngucap sapa wong Nasrani, malana lan minubillah. Ada wong Nasrani Trinitas. Berarti nek ge domir ge wa qalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna. Dadi domire ya keselen. Fi jawabiman. Ing dalam jawab wong ayarum kang nyek sapa manhum ing ya alladzina qalu inna nasara bil islami lan islam minal yahudi saking yahudi ngucape ngene malana lan minu billah mai ko apa lan kedhe kita lan minu raiman kita billahi lan Allah wa ma ja'alna al-haq wa malan perkara akan teka apa mana ing kita nal hati sang kayu Qur'ane sang Qur'an. Kula wau guyon tapi rungokno tenan iki pokoke teng mriki sing derek ngaji kula sing ditakdir kelar tuku kitab ditakdir iso maca. Niku terus sinau neh terus beral yang murah. Jadi akhirnya umat itu untuk ilmu murah. Kalau sampai nak wis kesusu karismatik, nu ilmu sudah bisa diakses. Lalu kalau sering kau bek Mas Pur, bek Mas Romanto kalau sering kau. Aku mau mengalim merasa nggak bagiannya di Pandeglang. Beliau itu tak hormati, tapi kalau sudah sepuh itu karismatik tidak masalah, karena sudah sepuh. Ada kienam lebih sopan, karismatik, akhirnya malah membunuh komunikasi ilmi. Jadi nak kienam kudu mreman sithik-sithik. Penting ilmu ku murah apa nglani ngaji ora usah bayar, ora usah sopan. Pokoke murah kan. Pokoke murah.
Ora ana akeh terbagi akeh barang akeh. Dia mergi nggih, komunikasi ilmu itu penting sekali. Karena itu tadi semenjak dulu zaman Nabi. Kiai saiki ora ono sing iso kaya Nabi. Maksud kiai sinten? Nabi itu di luar karismanya yang hebat, itu orang tanya itu berat. Itu hebatnya Nabi. Jadi tenggene tiba disifati ketika Nabi kinara ka'anna ala ru'usihim at-tayr. Orang di sekelilingnya itu saking hormatnya umpama sirahe ono kaya ana manuke. Maksudnya ora ubah. Saking hormate dari Nabi sampai mboten bergerak sama. Tapi di balik itu beliau itu namanya masalah ilmiah komunikatif sekali. Jadi sahabat itu tanya mulai wa salunaka anil maqit anil khamr wal maisir sampai wa salunaka madain. Itu orang saking Nabi itu karismatik, tapi ketika menyangkut umuruddin, adalah ditetir komunikasi. Sangat terbuka. Sampai orang takok Nabi kalau perempuan head gimana? Sono wong tukaran di bojone. Lah sahabat disewan wong Arab kan bar mangan daging kan gak karu-karuan. Lah wong Arab itu saking gitu. Lah asbab nuzule khuluk be dihar wa samra urusan birahi berlebihan wong Arab. Bojone iku head. Wes suci pas salat. Wah, udah nek pas salat berarti suci. Wis ora kuat. Barang bojone pas sujud. Lah posisine kan delok buri. Wong Arab. Kuwi iku merah kuat. Wong Arab. Mergo ngerti bojone itu suci. Salat. Lah supaya ngantisipasi birahe gak memuncak, supaya iso ngendhalekno diri anti alia ka zuhri umi wis nak ngerti tak kok ibuku. Padahal ziar dadi masalah, yaitu kudu bayar fidyah, bayar kafarah dan sebagainya. Wong itu kiri wonten cerita kalau diceritani istriku. Wonten wong ngoten iki menawa santri ra hiburan dia. Rata-rata kiai setengah kiai rata-rata ditahan. Ning kamar tamu ono wong kok. Sompone ora karuan, kok nyangkone bojone itu. Langsung dirangkut oleh tamu. Mergo dhewe ngempet suwi bojone prei 6 dina apa 7 dina. Barang orang sholat sempurna, wah betul kesuci. Langsung di ruang itu diberi tamu. Wah Arab berarti. Tidak artinya loh, itu kan sangat tabu tuh. Hal itu sangat tabu. Itu zaman Nabi orang berani tanya sama Nabi. Artinya betapa komunikasinya Nabi. Wani. Wonten cerita malih luwih ekstrem meneh. Wonten tiyang ditolak bae ngetean. Jenenge tolak bae kan syaratnya halal maneh kudu liwat mukhal. Lah iku wong wedok Arab iki cerita Arab. Wah iku di bojo klunak-klunak bae fadir. Mukhalile. Lah iku wani lapor ning Nabi. Jenengan untuk kamu halal kok inama huwa tahud bati saudi. Maksudnya napa Nabi nikune mun kados pambi. Kayak iso kenceng lho, isine harus bati. Oh niku mun mboten saged kenceng Nabi. Malah dia kecewa, dia mau halal sama ora jos. Itu wani takok teng Nabi Pak. Terus Nabi ngendikan hatta tazuki usailata wa yazuku usailata. Gak iso, wae nak mukhalil sampai padha rasa rasane. Terus mulane ning fikih disyaratno syarat saya mukhalil kudu bener-bener sempat dikumpuli. Iku gara-gara ana sing takok Nabi, mukhalil kok ngoten ganti mukhalil. Cara saiki dipilih akeh dadi ada pada rebel. Lah artinya apa nih? Terus Nabi ngendikan lah hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Gak iso. Kowe kudu sampe ngrasakno wong iku ya ngrasakno. Akhire fikih gawe syarat saya mukhalil kudu sempat ngerasa. Artinya betapa Nabi yang karisma begitu orang sampai tanya urusan jero. Nah saya kan buat akhir kiai sing murah ya kena ditakoki hukum menyang roh. Akhir sing karismatik wis ora tersentuh. Mungkin lu keliru ngamuk. Mane takok napa? Hukum, sowan du prosedural. Kudu sopan. Jadi anggere sing murahan ora kena ditakoki, mergo ora iso hukum. Anggere sing karismatik ora iso diak. Iku butuh kiai luar biasa, masuk murah. Luar biasa orang kudu omongan sombong, kemungkinane idiot ben jenius itu. Saya nabi sombong gak sampai ya, ada orang luar biasa repotnya bahasa Indonesia lho. Sekolahan kaki tiang sing napa mentalnya lemah napa? Gagal mental napa? Ini istilahnya sekolahan napa luar. Tapi orang wong jenius di sini ya wong luar napa? Kan repot kan. Ngene kula nak luar biasa mboten sombong, pilihane loro.
Dia biasa mawon kula ngaku. Paham ngeten iki buta wong sing luar biasa. Lha iku sing mlebu sing ndi wong napa alam. Itu kan. Tapi Nabi pancen ngoten. Nabi itu dibalik karismanya itu orang berani tanya. Sampai urusan itu wow, nganti urusan jeruan niku entek ngamek to gitu. Ya mensan iki mboten ayan ten. Ora karismatik kan ampun. Mun sepuh mboten masalah ya. Terus dem mboten bener. Artinya sepuh karismatik terus ketok ya Allah mboten masalah urusan jamaah. Ketemu umat urusan apa? Jamaah. Itu bener ngoten. Nek jek nomor karismatik. Ngopo maksudnya terus mboten angsal ya. Harus tetap syariat Nabi tidak boleh begitu. Semua nabi atau ahli ilmi harus sesuai salunaka anil mahid wa salunaka anil khamri wal maisir ya salunaka magayun sikun sampai pokoknya bisa bias abunaka, bisa ditanya, bisa dijak komunikasi. Gimana tak kok ana aturane gitu loh. Zaman Nabi kan aturane lucu. Nabi kan ya kayak kiai, rata-rata kiai di santri melarat-melarat. Ada di Abu Hurairah ku kere, manggon masjid Nabi. Lah dekne iso mangan ku nak entuk luwian sedekah Nabi. Cara santri luwiyane pakanane kiai. Terus Nabi gawe aturan yang lucu, sing takok kudu nggo sedekah. Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum napa? Sedekah. Jadi konsultasi kudu bayar. Lah lho gua tak ada masuk. Abu Hurairah. Lah niku takon tentara-tentara ya ngoten. Sing konsultasi kudu bayar. Lah karena Nabi tidak kedunya. Jadi sing tak Sayyidina Ali terus hilaf. Lah yo piro? Ana sing usul 5 dinar, kakean. Sak dinar kesisian itu usul. Tapi yang jelas diplot dianggarkan untuk Abu Hurairah CS. Jadi bisa pun modern Nabi. Jadi yang konsultasi bayar sih. Enggak juga kehidupannya aku. Nak sampean wani monggo, tapi ditentokno piro jumlahe. Iku beban kok. Ono darane 5 dinar apa sak dinar. Saiki piro? Nek kiai sing wis gedhe malah larang to. Mulane kula seneng dikategorikane kiai gedhe nek urusan iku dadi. Kalau larang. Nah cara kula dari guru kula ngoten, manusa iku ora ngarah nuruti perintah Allah ora ngarah. Kala lama yang dinapa? Ma'amara. Manusa sak hebat-hebate ora ngarah iso nuruti perintah Allah. Nah, contoh paling gampang, kiai nek iki karuan numpake mobil mewah, sedan mewah. Kiai ini terkenal tak untuk duit. Lha nak pengajian, wong nyangoni 500.000 ora pantes. Padahal wis jelas-jelas kiai sugih numpak mobil wis terkenal tak untuk napa? Duit. Mestinya cara logika fikih kan sing urusane akeh madun. Dan kena go modal kan ngono. Lho ndak kita saat ngaji fikih kan gitu. Utamakan yang membutuhkan kan. Tapi dalam fakta sosial tidak bisa, manusia pasti tidak begitu. Kiai gede pantas kiai gede, kiai tidak pantasnya tiga ini loh. Iku bukti, sing niat apik wae keliru. Pemene sing niat ora apik. Itu kan wis niat apik. Panitia pengajian niat apik. Ora pantes baeku kok mbok diaturi 200.000. Mergo kiai gede. Tapi nek kiai gede, 20.000 itu. Sangat membutuhkan, mesti kita teko melas. Artinya apa? Pada akhirnya ilmu itu benar-benar tidak kita lakukan. Iya betul. Kita secara ilmiah tahu yang lebih pantas jika ya ada yang membutuhkan. Jadi faktanya proposal yang ngono tuh. Pojok wis gede sehat 5 miliar, 2 miliar. Maksudnya sing butuh bantuan apa pojok mengkas-mengkis. Oh angel tuh. Wah, ndak promosane kangelan. Nama nduk gede panitia anggar. Ora pantes bodoh sakmono kaya 500 juta. Pantese 2 mil. Lah apa nek cilik wali. Kok iso kejuta kabeh ya. Padahal cara teori ilmiah kan yang lebih membutuhkan didahulukan. Tapi ora ono, donya niku iku wis titahe pangeran, ora iso bebantanya. Kersane pangeran. Tunggale poligami. Jadi nak rabi sing ayu, kok rabi sing elek lho. Tedire anggere sing elek ora menarik. Lah sing minati wis akeh tambah akeh. Sak ora ayu sing minati akeh tambah akeh. Ora elek wong tambah lari ya lari ka. Padahal cara teori sosial
utamakan yang lebih membutuhkan. Tapi fakta ada begitu. Jadi ilmu tinggal kenangan. Mulane ra usah arep-arep, padha cilik-cilik ora usah arep-arep proposal. Ora. Demenino, artinya demenino. Ora usah. Ini kita nyata. Kalau ini nganti saat ini cek merasa kiai cilik biasa. Kalau nak diundang dengan kabupaten, nggak kadang teko kadang boten. Nanti aku itu betul betul diundang kabupaten. Gak, aku merasa kiai cilik neng kene dolanan seneng ora karuan, dolanan be anak jajan seomai seneng ora karuan. Karena diundang bupati, gak seneng. Neng kono teko wong akeh, manggon ngguri terus digambar, moh, tak teko. Nah, tapi untuk sumbangan itu jauh, jaga cilik untuk sidik. Aku atau rantuk sumbangan merdeka, dibantu sumbangan sidik, lara kabeh. Mereka nambah turun, hukum sosial sampai kiamat gitu, nanti kemudian sunai pangeran gitu. Jadi sesuatu rasa sesuai, mau kalah lama yang di nopo, marah. Manusia itu dikilani, tidak akan bisa melakukan sesuai konsep ibadah, tidak akan, mesti melenceng. Ini contoh paling gampang jodohnya. Uang paling siniso, paling temperamental. Saling jenengan temperamental, sering ngamuk bojo nambah ibu. Itu terdiri nambah bojo uang ya ramah. Padahal cara teori kan ada ramah be bojone dhewe tiba bojone. Tapi uang Jawa nek uang diwae pantangan ngene si wong liya. Ada ngene si bojone. Lha lucu to, bojone dhewe mau go sini-sini, sare wong liya dijak ya. Ya akhirnya malah cemburu kan, sedurunge wis geger perkara ekonomi uring-uringan malah ambek bojone wong ya. Ya wis sempurna kan. Ambek wong liya apik bertuane dhewe geger. Ambek wong liya apik dimantune dhewe napa? Geger. Padahal cara konsep kan ndak begitu. Ku anfusaku mbah hukum penting keluarga. Jadi nak ramah ya ramah digo bojo, nak apian ya apiane digo keluar. Ya, tapi delala tradisi Indonesia ada begitu. Kowe bar ngamuk bojo, mau ketemu wong liya metu terus guyu. Ya kan? Padahal bojone berdamuk. Pas wong liya guyu, bener bojo ngamuk, ambek aku ngomak ngamuk, ambek iku guyu. Itu artinya apa? Betapa manusia itu selalu tidak bisa melakukan apa yang diperintahkan Allah. Padahal jelas-jelas kita buah wa akhirun nabil. Benar itu ini bojo apa bojone tangga? Tak bojone piyambak to. Tapi rata-rata wong ramah mbek bojone dhewe apa bojone wong. Takbir. Baik kiai lah lho. Ramah aku kudu arti arah selingkuh boten betul. Ramahe lho boten ramah sing kudu menuju selingkuh boten. Ramahe mawon, ramah secara sosial saja. Ramahe. Jadi kemana mbok wong dia beretika mbek keluargane dhewe boten gadah napa? Etika. Padahal bojo ku penting. Ini kalau bolak-balik matur bojo sing nyuwargakno. Kowe ora mara sarkem, ora mara komplek-komplek mergo di bojo iku. Jadi bojo iso nyuwargakno. Gara-gara bojo kowe ora zina. Namanya Nabi jujur. Iku akal-akale kiai saiki rabu niati ngeken-ngeken nasab sing apik. Nak Nabi iku amuk bahasa-bahasa moral. Nak Nabi riyen zaman Nabi ngendikane jujur. Ya masyara sabab manita atau amkumul ba'al ya tak jawab. Pak Inna wa abadulil dasar wa asonulil. Ane kira, mari moro sarkem, mari ning terminal. Kemane? Nabi dhewe kan ngene Pak Inna wa abadulil dasar wa asonulil. Jadi benar-benar pernikahan itu dibuat pintu penutup sangka bersih. Nah, jika fungsi bojo udah gak bener wargano, mergo dadekno tarku zina. Tapi era saat ini kan bojo dihitung secara materi. Ah sing rabi kuwi ora tau ngasih lo duit, kowe ora nggo apa-apa. Itu kan salam dhewe kan. Bojo dihitung secara materi. Akhirnya wis tegang. Bojone seprago donya pancen padha nglarati. Ora jagat lahan akhirat. Berarti donya ora entuk akhirat. Ora entuk sempurna elek. Mestine sampean ra ngono, mbek bojo melarat langit. Ya itu tadi. Dhewe sing iso nyuwargakno aku. Gara-gara kowe aku ora selingkuh. Nanti akhirnya bojo di posisi nyuwargakno iku kan padha GR itu. Ojo kok dianggap problem. Syukur-syukur kok dadi pasangan surgawi ini nanti kalau critakno jenengan. Kula nate delok anekdot teng TV tak kenang sito. Ono sing lanang elek, sing wedok wayu.
Dari sing wedok gitu. Tapi ini perlu ditiru. Meskipun teng TV omongan wong murahan tapi kalau tiru. Pak, kita ini pasangan surgawi. Jadi sing lanang wae itu aja. Lah kok bisa, Mas? Kan sing lanang bar mendingan alhamdulillah mama cantik, mama soe dilem-lem. Kita ini pasangan surgawi, Mas. Kok bisa ya? Dari sing lanang. Ya bisa. Yang papa syukur terus dapat istri saya. Syukur itu kan perilaku ahli surga. Lah saya sabar terus juga perilaku ahli. Lah sing wedok, bojo oleh kan kudu latihan sabar. Iku yo perilaku ahli suar. Sing lanang syukur terus nggo bojo ayu yo perilaku ahli suar. Lah nek nek ndek mertua cek DIP. Ora bener ngono, aku sabar terus ya perilaku ahli swarga. Lah gampang jadi ahli jannah gampang sekali. Nah, buta sabar bersyukur ya pelan-pelan lah karena di sing dinate pelek sabar. Sing ati apa itu? Gampang kan. Kok repot. Makanya nyuri dua bikumul yusra untuk mlebu swarga itu gampang. Ya lu mau. Sing di nikmat ya latihan syukur, sing di musibah latihan apa? Sabar. Ora usah adol suasana gempa ke proposal. Yogyo paling pas, musibah bawa berkah. Ada gempa proposal mati. Dia ora tahu mati. Mengane bener semua ada hikmahnya. Nah, saiki didol musibah, apa ada lopo. Guyon penting, ben gampang syukur. Malana la nu'minu billah. Malana ora ana kedhe kita, mau ta apa lana kedhe kita la ora iman kita billah iklan Allah. Wa malan perkara jarang teko apa manak kita menal haki sang kebenaran. Ayo Quran iki Quran. Elaman adik ora ana kang ngalang-alangi wujud lan maring kita menal imani sangi iman. Ma'a wujudi muqtadihi sertane wujude perkara kang natrapi iman. Wanat mau ayu silana rabbuna ma'al qaum sholihin. Wanat mau hale seneng kita. Atfun te dawuh nat mau ataf ala nu'minu ing atase dawuh min. Kita seneng ayu silana ing tong lebokno nek ing kita sapa rabbuna pangeran kita ma'al qaum sholihin sertane kaum-kaum sing saleh. Ayul mukminin atek kaum sing mukmin dilebokno al-jannata ing swarga. Qala ta'ala fa bahum wa mongko nganjar ing wong alladzina qalu inna nasara. Kok rujuke iku dilengkap alladzina qalu napa? Rujuke nasara tok ora kenaan. Sapa Allah bima qalu kan sebab apa sing diucapno. Jannate ning pira-pira swarga tersi mintah jalan har. Kang liwat saking ngisore jannah apa alan har pira-pira kali khalidina khali langgeng kabeh ing dalam jannah. Wa dal jazaa'ul muhsin. Nek mongkon-mongkon swarga iku jazaa'ul muhsin piwalese wong-wong sing nglakoni ihsan. Nglakoni kaapian ya bil iman itu kesekelan iman. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzdzab bulan wong sing gorono bi ayatina lan pira-pira ayat kita ulai ka sabda. Wong ini standar agar banterangno alladzina amanu banterangno alladzina kafaru. Ini istilah Allah nazzala ahsanal hadis kitab menapa mutasabihan. Mutasabihan artinya itu masania. Rata-rata ulama darani masania. Jadi masania niku maksudnya berdua-dua. Masalan berdua-dua artinya bar ayatul rahmah ya ayatul azab. Bar ayatul iman ya ayatul kufron. Pokoknya napa? Masania taksairu min wujud. Jadi masania sama kata sania ini isnen dua-dua. Maksudnya bar bakat iman, bakat kufron, bakat kafir. Bar bakat rahmat ya bakat napa? Azab. Bakat syukur ya bakat sabar mah. Jadi pasangan napa? Surgawi ini. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzabu bi ayatina lan gorono lan ayat kita ulai kasabu jahim iku penghuni-penghuni neraka jahim. Pun titik. Manazala lan tumurun nama hamma. Iki titik mun niku wau cerita tentang alladzina qalu inna nasara selesai. Wanazala lan tumurun nama hamma semangsane bercita-cita berangen-angen sapa kaum sahabat sing sahabat. Ayu lazimu yen ana tepi sapa sahabat asoma ing poso wal kiamalan kiamule. Wala probulan ora padha marep ki sapa sahabat anisa ing wadon watib lan wangian pokoke sing berbau-bau kenikmatan duniawi dijauh wae poso ki amulail menjauhi perempuan wangian wala yaqulullah malan ora bakal mangan daging wala ya namu alal sira ora turu ing atase lemek turu lawaran ning tek terus pokoke teori tirakat madun ta wis aku wali songo
Apa sing turun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum napa? Di kula terangno silsilah tirakat. Niki penting, masalahnya terkait ayat. Tirakat itu artinya Imam Ghazali itu mengatakan tirakat itu kan levelnya macam-macam. Jadi songkok isyraf menjadi tidak isyraf. Terus songkok ijtinabul haram menjadi hanya halal. Itu tirakat standar, artinya ijtinabul haram hanya untuk ke yang. Terus wonten sing ekstrim. Ekstrim itu artinya gini. Sing marai birahi ku apa? Daging. Padahal gara-gara birahi rawan berzina. Kalau sampean duwe watak hiperseks utawa men birahi ora iso dikendhalekno. Daripada men ngongan nangen ra barbar kok diikhtiari secara sebab. Iku sing mari birahi misalnya mangan daging dihentikan. Lha iku nabi itu orang paling sukses, mendikte sahabat, menciptakan sahabat suasana tirakat. Di asbab nuzule ngeten ya, kitab-kitab. Nabi itu pidato nerangno neraka. Itu saking haibahe nabi itu. Dadi pamane wong kok sing dina ngene, sing ngombe arak ngene, kok sing dosa ngene. Kabeh ana kisabe. Intine cerita nabi itu cerita betapa semua ada apa? Terus sahabat itu spontan sausé kondur langsung do kepengin takwa secara ekstrem. Daripada ngono mari dunya mari aku kedunya tak rewangi babal kedua belani wong wedok kali belani ibu aku ora buatan ngompoli bojoku mari nggon fitnah anak sing biraine gede sakian mas daging wedhus susah ora buatan mangan daging wedhus nah piye wae nek kumpul wedok paling enak kan itu priben ning nggon-nggon sing enak saiki ora usah turu ning nggon enak kok sing berbau enak berbau perempuan pokoknya malimat duniawi apa didoi. Wah, demi mau kepen sungkem ning pangeran. Iku ayu lazimu sauma wal qiyam, ape foto terus, ape qiyamul lail. Lah kenapa sahabat cita-citanya demikian? Ini kembali ke cerita tadi. Sebelum Nabi Muhammad itu ada periode Isa. Paham ya? Ciri utama Nabi Isa itu dalam tirakat ekstrim. Ini mboten rapi, mboten mangan enak turu. Nabi Isa niku tengene iki wonten cerita dekne nate ngewantuk tilem, bantalan watu yang ngrasa dosa. Gusti, gara-gara kula bantalan watu turune luwih suwi timbang ora bantalan. Saking sufine Nabi napa? Isa. Sebab itu karena agama yang mereka terima itu periode Isa. Sebab itu sahabat cita-cita tirakat yo koyo gambaran pengikut-pengikut Isa. Mulane tengene surat hadis diterangno kados wingi kula terangkan waroh baniyatani tada'u ma katabna alaihim illa tiwa napa? Ridwanillah. Jadi ciri utama wong Nasrani ruhbaniyah. Iku menjauhi perempuan, menjauhi hal-hal yang berbau nikmat. Lan diarani kependetaan. Jadi riyin-riyine zaman Nabi Isa lah pakeme pendeta ora wis berhasil menjauhi kenikmatan dunia. Pakem aturane pendeta. Lah terus ketika era Nabi Muhammad para kiai sampai saiki para ulama nerusno pakem itu. Iku pakem tirakat. Kemudian Islam melarang itu, nah berlebihan melarang. Ini sampai Nabi akhirnya khutbah, saya juga mengawini perempuan, yang penting dikawin, diakati. Mari oleh terus diakati. Ya, Nabi sampai pidato, inilah a'lamukum billah wa akhsyakum lillah. Saya ini orang paling tahu tentang Allah. Wa akhsyakum lillah dan paling takwa kepada Allah. Wera'ani atazawadun nisa. Meskipun demikian aku juga mau kawin dengan perempuan. Wa akulullah aku juga mau makan daging. Wa ana musaka juga mau tidur. Wa uftiru aku ya biasa ora puasa. Sebab itu terus kemudian yang era Nabi Muhammad wonten nilai pakem itu tirakat sing ekstrem boten asal. Ulama fikih fatwa puasa wisol haram, nggih boten. Mergo dianggap ekstrem. Puasa pati geni dene apa haram, mergo dianggap niku asal usule kenapa tirakat dilawan. Mergo iku jebule mirip pengikut Nasrani. Ini pengikut Isa. Paham ya? Ini mulane wa nazala lamma hama kaum naswaba ketika sebagian sahabat kepengin poso terus, qiyam terus ora parek wong wedok, ora parek sing enak-enak tumurun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'lamu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman la tuharrimu aja ngaramno sira kabeh. Kowe aja ngaramno thayyibati ma ing suci-sucine perkara ahalla kang halalna sapa Allah wa lakum maring sira kabeh. Kowe aja ngaramno apa sing dihalalno apa.
Meskipun ngono ya wala tak tasul lan aja berlebihan sira kabeh tata Jawa sing berlebihan sira kabeh amrawah ing perintah Allah. Yo nggih standar lah, misale mangan ya aja sampai kuwaregen, tapi aja terus mangan blas. Poso nggih oleh poso, tapi aja terus wisol 24 jam. Qiyamul lail nggih oleh, niku sebutin ada Al-Qur'an ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu napa. Aja terus wong iblah qiyam mboten angsal. Misale maghrib nganti subuh salat taun mboten angsal. Nah, dari santri kanca kula sing nakal, iku ora usah oleh di surat aku. Kena cangkem elek repot. Iku ora usah oleh itu. Ane rasa dilarang, rasa dilarang. Nah, tapi nek zaman riyen mungkin, nah saiki rasa dilarang. Ya ora dilakoni ya. Oh, nek ora usah larang, ora usah dilakoni. Anjen kena santri sing rasional repot. Kula di kanca kurang ajar ya. Ning hadis ana, wong sing lunga Jumatan awal kaya kurban unta. Nggih mboten. Sing mangkat awal fataan nama qoroba badanatan. Sing mangkat rada akhir kok kurban sapi, rada mepet wedhus. Terakhir kan ndok. Lah santri-santri terengane iku nek mangkat Jumatan sing terakhir. Dia gak mangkat awal. Mari mbok untuk di rumah ning kene mati. Apa aja ya sampeyan malah. Ora iso. Kana. Nek markai agama dicela malah. Kan repot. Inna wa ta'tamna wa ilahi fi wa seneng sapa Allah al-mu'tadina ing wong sing ngliwati batas. Wa kululan mangano sira kabeh masa ing perkara rezeki kang rezekine iku sira kabeh sapa Allah. Ya tetep oleh mangan-mangan nggih, kawin nggih, pokoke sing bener halal nang halal thayyiban kang suci. Pokoke pangeran mboten angsal, ekstrem mboten angsal, termasuk dalam hal psikologi. Niki kula terang, yen santri iku milih ekstrem juga. Misalnya sampean dizalimi wong, dipisoi misalnya madun sian cuk madun, dia ora jelas. Kurang ajar madun. Itu agama juga membolehkan males misoi sekadar misoane wong sing pertama. Kun ngempet tuh yo resiko. Cara psikologi ngrempet iki napa? Sebab itu Quran tembolehna la yuhibbu wa jahr bisu innal qawli illa Allah ora seneng nak barang elek diwales elek kecuali wong sing posisine gitu. Jadi oleh misalnya kue jian cuk Ruhin daripada ngumpet ning ati terus muales. Kue jian cuk. Atuk ngono timbang brutal-brutal dadane lara malah ngobatno kan. Karena apa? Memaksakan nyepuro total tanpa maras misoi nggih berat. Nggih betul. Memaksakan nyepuro total tanpa balas ngumpat nggih berat. Sebab itu agama juga boleh ilaman. Boleh. Maka ana wa sami'an alim. Meskipun intub tu khairan au tufuhu, meskipun ketika kowe nyepuro luwe ya. Sebab itu di Quran baku wonten ayat wa in aqabtum fa'atibu bimisli ma uqibtum bi. Meskipun wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Di kowe nak disiksa wong oleh males sebatas kowe iku nyiksa piye, wong iku mau nyiksa piye. Wa in aqabtum fa'atibu bimisli ma uqibtum bi. Atau istilah Quran sebagian ayat faman ittaja alaikum yufa'tadu alaihi bimisli ma tada. Misalnya Ruhin, jiancok Ruhin, gue ya jiancok. Daripada ngempet kok lara meskipun dari Quran wal in sabartum la huwa khairul lisabirin. Gue nyepuro total tentu lebih baik. Tapi kan orang tertentu yang tipikalnya temperamental, misalnya Ruhin waboki wong. Nyepuro total masih bendira ngasih hikam apa tuh? Tapi nak nyepuro bar males naboy ya lega. Apa ini? Lho kan ora mertua lho. Orang wong tua mustakna orang tua. Dan artinya betapa agama ini ngergani barang-barang yang standar orang bener. Iya, misalnya ruhe ditaboki wong, terus agama nyarakno kon nyepuro tok kan berat tuh. Bar ditaboki tanpa males taboki sik kok terus nyepu. Ngono kan maksa banget tuh. Meskipun iku luwih apik, walin sobartum la wa khairun lisabirin. Tapi agama membolehkan, misalnya ruhe taboki ping 3 males ping 3 itu membolehkan. Lah Sayyidina Umar penganut iku.
Malah cara Sayyidina Umar diwalik, wong tukang nyepuro dianggap telmi. Idiot, Umar. Mane Umar duwe kata-kata yang aneh. Malis tuh diba walam yazab bawa talqimar. Orang dibikin tersinggung, enggak tersinggung, khimar nyentewan. Jadi Umar teorine walian. Umume teorine wong sufi kan diamuk aja ati loro, gembar atine gembar dadane. Cara Umar kelainan, dibikin tersinggung ora tersinggung. Luar biasa. Luar biasa. Jadi manis tuh diba walam yazab bawa napa? Talqimar. Tapi agama itu betapa agama itu longgar sekali ya. Jadi nak kue Islam nyepuro bar males yo kan males. Sebab itu cara agama pembunuhan yo kan males pembunuhan. Iku ana hukum kisah. Walaupun fil kisah dino. Mergo yo berat. Misale anak dipateni wong kok nyepuro tanpa wong iku dipateni nggih berat. Sebab itu agama membolehkan kisah. Walaupun fil kisah dino. Meskipun nyepuro selalu apik. Faman ufiya lahu min akhi syai'un fatiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bisa. Ketika nyepuro ya luwih apik. Pokoke intine nyepuro luwih apik terus. Tapi selalu orang diberi hak, balas itu diberi hak. Kau nyepuro tanpa balas itu berat. Paham? Itu agama betapa mudah. Mulane nek kula ditamreti kancaku. Lah nang ngene Gus, wong ku diutang ra nyaur terus aku buar cukup barake lego. Sing repot terus tengah nyolong iku aku nih. Jale utang ra nyaur. Nganti nilainya 2 juta terus kowe geret sepeda motor kan nyepuro luwih gampang padha entuke terus. Timbang nyepuro lawaran. Kan abot to. Nyepuro lawaran, durunge wis ra cocok utang ra nyaur. Nak bergeret-geret sepeda motor ka apa kan rada ringan nang nyepuro. Ya pancen untuk bangkune ra nyepuro. Ndak ada emang standar Quran tuh. Ini bawa ayatnya. Faman itaza alaikum fa'tadu alaihi bimithli dada alaikum wa in aqabtum fa'atibu bimithli ma uqibtum bi. La yuhibbu wa jarab bisu inna qali illa. Ya illa mang dolim itu kan berarti boleh kan? Allah itu tidak suka sama wong tukang misoi, omongan elek gitu. La yuhibbu wa jarab bisu bisa mana misoi kecuali wong sing tido. Lega to. Kan misalnya kowe darani ngruwet kurang ajar, kowe ora ajar pisan. Ya munyok, kowe ya munyok kan lega. Ati kok darani munyok nyepuro ning omah sik kebayangan wong darani munyok. Barang ilo kan tetep mantel lho. Ora iku ora munyok. Sudah munyok. Sudah munyok. Karuan males kan malah lega to. Ya tapi niati males itu ben lega aja malah memperkeruh masalah. Sing mari kadang elek terus niate males karena memperkeruh napa? Masalah. Jadi agama itu gampang, bahkan ya bahkan sing terkait kejiwaane wong ya dituruti, sing sekadar-kadar ngene wae misale misoi nggih oleh lho. Wa taqulan wedya sira kabeh halalan thayyibah maf'ulun dawuh halalan thayyibah dadi maf'ul wal jar wal madru qablahu hal. Utawa jenengan majru qablahu sedurunge dawuh halalan thayyibah ngene umiman iku halun halun ta'alluq kan ta'alluq fi kelawan halalan thayyibah. Dadi nek cara maknane Imam Suyuti wa qulu halalan thayyiban mimma razaqakum. Wa taqulan wedya ta'alluqe mimma razaqakum tengene halalan thayyibah. Wa taqulan wedya sira kabeh utawi Tapi koblau ing dalam sedurunge jar majrur nggih. Sedurunge mimarus aku misamil. Watakulan wedya sira kabeh Allah ing Allah Allah dikang. Antum kang uti sira kabeh iki lan Allah iku mukminun iman kabeh. La akhidu ora ngalap. Jadi menyangkut misoi wonten cerita tenggene tarik saya. Abu Bakar itu kan terkenal sahabat terbaik. Niku dipisah itu ya. Pisah Abu Bakar diancuk wae hak wae lak. Lah Kanjeng Nabi menengae. Susi Abu Bakar gak kuat males misoi. Wih diancuk. Sampai Nabi diloro ya. Abu Bakar kowe kok misoi? Protes Abu Bakar. Pas yang niku misoi kula jenengan menengae pas kula males misoi jenengan loro. Ayo sahabat dhisik ku asline sampai Nabi yo kacau jenengan. Nek kadang ra masuk akal protes ya. Ewa ceritane kiai versi taklim sahabat atau protes. Ada cerita sahabat protes. Ya tapi gini gue, udah ngurangi kesopanan. Dan terjadi kan wong-wong ikhlas lagi. Misoi orang itu gak penting. Mereka wong udah ikhlas. Saya iki orang misoi lah tersinggung. Yang udah ikhlas. Nah ya, dari menyinggung harga diri gue. Lagi mau tahu harga diri dia tersinggung. Terus Kanjeng Nabi akhirnya mau ayat nih. Wong iku misoi iku pantes. Panjen lisanul badi. Panjen wong ini lisannya elek. Lagu itu wong terhormat kok misoi. Misoi terus akhirnya ada ayat.
Meskipun ngono kena nyepuro luwe apik. Artine ketika wong iku misoi Abu Bakar, Nabi seneng ambek Abu Bakar. Mergo ora males misoi. Jadi Abu Bakar hebat. Jadi wong dipisoi kok kuat ngempet ta. Bareng dilem mbek Nabi sabar dibule males misoi kan kecewa. Akhirnya Nabi kecewa. Mergo dilem-lem tenan dibule. Ya itu kali ngono. Jadi rata cocok mertua itu kok sabar kan kita kecewa. Dibule wani. Kan kecewa kok gitu ngelem akhirnya kan. Kecewa lho dibule akhirnya wani to. Akhirnya kecewa sing ngelem gak tiba. Lalu akhiru kubu orang ngalap kumi sira kabeh sapa Allah. Lalu akhiru orang ngalap kumi sira kabeh sapa Allah billahi kelawan Allah omongan sing ora diniati tenan. Alka ini kang tetep si aimanikum ing dalam sumpah-sumpah sira kabeh. Allah itu tidak menghisab sumpah sing ora tenanan. Wa te sumpah sing ora tenanan ma perkara diku kang keterucut ilmu walisan lisan milik kecil halasi lan namun ya sumpah. Takoli misal kalau masalah musala wa bala wa. Misale sampean muni sumpah tapi krana keterucut ora krana komitmen ngakoni sumpah iku gak apa-apa. Walakin akhir itu ini ngalap sapa Allah kumisi wa kabeh. Walakin akhir itu tapi ngalap sapa Allah kumisi wa kabeh lan perkara. Akot pun kang bundeli sira kabeh utawa kang nenani sira kabeh, kang nyeriusi sira kabeh. Ditafsiri iklan takfir berarti akottum batasdidi lan tasdid. Akottum ya dari sebagian kira ayu akottum, sebagian kira akottum. Wa fi qira'atin akottum. Wala yu'akhidukum bima akottum. Al aimana ing boro sumpah ali ing atase mak. Ki ana halafun gambaran to sumpah sira kabeh akottum krana jarak. Lah nek sumpahmu krana jarak pakafaro dumu moti kafara sumpah ayil yamin. Kafara sumpah ida kana sunalikane melanggar sira kabeh ing dalam yamin. Iku ya tamu asarati masakina ngekei mangan 10 wong miskin. Likuli miskin yang tetep siap miskin mudun disambut. Min au khatimatu timuna ahliku. Saking standare pakanan kang makani sira kabeh ahliku ing keluarga ira kabeh. Jadi nang ngekei mangan standar yang dipakai untuk keluarga. Juga wis mampu wis bosok yang kekirat dhewe ya. Iki Quran ini sangat manusiawi. Jadi nek ngekei wong standar min au khatimatu timuna napa? Dari standar yang kalian buat makan keluarga, itu ukuran sedang. Ausat ukuran apa? Sedang. Jadi misalnya ngekei mangan anak berat kelas istimewa, nak sing mbokane wong kelas apik. Lah anak-anak kelas apik sak ngisore apik. Aja kok kowe makane anak kelas istimewa ngekei wong miskin berat bulak sing pun kuwaco. Sing pun kempel ora karo-karuan. Mantu kualat. Ulah nanti tanggal dia. Kenapa lagi? Angger mantan perun bulan jadi kasus. Tak pegang ya macam orang sing dadane sebab kasus iku rumah duit gede lagi bukan rumah tak ngono. Iku bedane tahu jabat. Santri ora korupsi ora perkarane ora korupsi, ora sing dikorupsi. Masalah sing fiktif lan suwele yang tok, proposal fiktif. Untuk kesempatan fiktif yo malah fiktif dilapor. Jadi wonten cerita. Jadi pangeran itu nganggo logika niku. Kenapa perbulan kok korupsi? Mergo ndek kesempatan korupsi. Lah kowe ora korupsi, mergo ora ndek kesempatan. Urung mesti nek pejabat ora korupsi. Imanem sepi piro. Lha ono cerita niki tengene tafsir mungkin sama golek tafsir teng wa ma unzila alal malaikani bibabila harga maru. Cara metodologi Arab. Wonten lintang Zahra, itu darah di lintang selingkuh. Jadi orang Arab naruh lintang Zahra itu jadi lintang apa? Ini ceritanya. Pangeran itu malaikat itu kan orang kaya bayangannya sampean sakral, buat malaikat yang sakral kalau Jibril misalnya, itu malaikat papan atas. Nah itu banyak sakral. Malaikat kebanyakan ya kayak kue kebanyakan itu kayak uang kebanyakan ya keliru. Ya pangeran itu kan ngangkat manusia jadi khalifah. Ini jahitun fil ardi napa? Khalifah. Malaikat itu protes. Ini atas alufiyah, majusidufiyah, wasikut. Manusia itu reputasinya elek Gusti. Itu tukang napa? Jadi itu kue tok. Nak pengiran itu bener. Jadi zaman azal ini azal, zaman duwisik. Iku manusia dikilani malaikat atas alufiyah, majusidufiyah, wasikut. Jenengan udah jadi khalifah yang duwe karakter seneng geger, seneng mengalirkan. Udah seneng. Periode manusia pertama turun ning bumi, Qabil Habil wis perang. Iku pembunuhan, niku Qabil mateni
Bahkan yang era modern sing jare humanisme semua selesaikan dengan kepala dingin, sampai dengan dialog, sampai dengan PBB itu tetap ning ndi ana bom. Ning Irak cek sing teroris yo ngebom, sing anti teroris yo nganggo bom. Apa doa itu? Artinya lagi ngilani malaikat itu bener. Sing pro demokrasi nak ono Irak nganggo bom, sing terorisme Islam ekstrem kanan cek kiri ya senengane nganggo apa? Bedane sing canggih bom canggih sing tok molotov, tapi ya padha ae bom. Itu betapa menurut sikilane malaikat itu dua tipe, dua karakter wae ikut suka mengalirkan. Nah, anak kiai atau preman wedi nganti materi ya ngalirane jodosi kok pilingan, tapi ya tetep ngalir kan. Orang nganti mati tapi nem pilingan nganti brebes pilih, tapi tetep watak wae ikut jare malaikat wa nahnu nusabbihu bihamdi wa nuqad. Kula padha-padha layak mimpin aku kula bedine maca tas. Lah iku aneh pengiran jawabane ngene tenggene cerita. Aku mau tasbih terus ora tau nafsu, ora tau mateni jenenge ora tak kei nafsu, tak gawe koyo robot. Enggak tak kei nafsu ndak kuat. Sono malaikat sing GR sing ujub lha iku sakit di sisi pengiran. Jajal Gusti kula. Ya iku jenenge malaikat Harut Marut. Malaikat Harut Marut kan ngene cerita rak nasibe elek terus. Gene iku wa ma kafara Sulaiman walakin nasatina kafaru yu'allimunan nasat. Wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harutan apa? Ini cerita lho, ampun sampean dadi ana iki. Mantane cerita wonten teng kitab, teng tafsir Munir teng kitab, tapi namung cerita. Artinya cara akademik, iku hadise sahih ta ora wae kula cerita. Ini kemudian kalau batas ini cerita. Tapi ada kitabnya. Tapi saya tidak jamin kan ada hadis sahih nopo kok. Ini tidak ada hadisnya. Tapi ada cerita. Walhasil malaikat Harut Marut dikai nafsu. Pertama turun di bumi dan model Arab. Ngerti wong wedok pertama Zaro pas adu. Ngerti pertama itu selingkuh. Namun itu aja ape dino ngene ikut godho sekian ribu perempuan lagi rakuan. Niku ora pertama itu selingkuh. Namun itu ora. Masuk wong nakal-nakal itu ngenteni kecoba berkesekian kali kegodho lagi kecoba. Ketemu pertama wedok kecoba selingkuh. Warang selingkuh gak tobat tak pengiran Gusti teman bareng binafsu mengsukar terkendali. Ya kayak kiai gitu duwe karena kesempatan proposal sukar terkendali. Umpamanya ana kesempatan. Lho iku ora maksud kula malah kula bela. Iku biasa nek kesempatan ngono iku. Manut. Ya nggih Ustaz juga manusia. Buang wis tobat kepengin balik ning arah. Iki cara cerita metodologi. Balik hak mibre ra iso. Mergo wis maksiat saiki ra iso mi. Terakhir mandek ning tengah-tengah antarané langit bumi. Jadi mitos ini Zahra. Nah, mulane hampir seputar Harut Marut itu malaikat sing elek. Mulane malaikat sing kon mulang sihir. Nah, pengiran di sunnah ngoten, kebenaran pun mirip-mirip salah. Ini jenis walatal bisulhaton apa? Tidak. Malaikat pengiran itu ngutus malaikat loro, mau kon mulang sihir, padahal sihir barang sing haram. Tapi karena dia malaikat ketemu nih wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku mulang kowe sihir, tapi aja nggo. Padahal dia ini malaikat mulang sihir. Kan kita koyo setan, tapi kita malaikat, tapi aja lha iku mulai ngono. Mulane kula sering fatwa dan saya yakini benar. Kesalehan iku ndadekno wong wani, tapi akhirnya ya kuwi nodai kesalehan. Contoh gampang ning kampus, sale madun Islami, kita Islami. Pacaran nak milih cai ento sing jilbaban gitu. Mergo timbang sing blodor kan luwih gaes. Tapi akibatnya gara-gara pacaran, saiki ku sangka wong Islami gelem jilbaban diblodori. Menjadi tidak Islami. Jadi kesalahan sampai kiamat begitu. Allah baleni. Ini tidak sampai menuduh zina, tidak sampai begitu. Kalau santri kuliah, untuk tidak kuliah di kota, mesti golek rondo, cek golek bojo, cek opo, sing wis jilbaban, atau sing wis is. Tapi ketika proses pacaran kan sesuatu yang haram menjadi tidak Islami. Karena kita tidak mungkin pacaran langsung bocah sing katoke cekak atau sing blodor. Padahal saat kita pacaran mbek sing soleh malah menodai wong soleh. Sebab itu wong butuh proteksinya Allah. Mereka kesalahan dhewe itu menipu. Kula baleni iki.
Kayak kowe dagang. Wah, timbang Yugeno Cina ada dagangan padha santri ini. Tapi urusannya ciri utama wong dagang sering bodoni nyulayani janji. Lah berhubung mergo mbek santri korbane santri kan. Akhirnya mbok bodoni ya santri korbane. Lah akhirnya kok kasus walet. Lihatnya wape di Bang Yugeno Cina, Yugeno. Tapi kita itu manusia, kita juga manusia. Lah saat kita di mental bodoh nih, kita asli nih. Korbannya ya. Namun aku berdaya di Cina, sekali di bodoh di Cina. Ya orang pakai kesimpulan ngono gak cerita. Betapa kesalahan itu juga menipu. Kadang kita itu begitu. Sebab itu cara ahli sunnah wal jamaah wong ora oleh ngandalo ngamal. Mergo ngamal apik lah niate ora karo-karo. Ya jajal iki dadi kiai apian. Tukang modali santri sing marah. Engko terus ana santri bodoh di kiai. Mergo bangun nguasai dhuwit, nguasai apa asal itu laporane enggak sesuai. Akhirnya berarti santri bodoh ni. Mengane zaman ana posko pontran ya, ana pondok dikai koperasi. Niku wae kiai sufi sing keras tak takoki. Jenengan betul setuju bahwa ini pemberdayaan ekonomi santri. Alah hak pemberdayaan barang ben marat terus ya. Alah kok awake kedonya kita bodohi. Mergo jawane donya bodoni. Wong proposal ora ngasih dhuwit hawane bodoni laporane kok. Iku wis dikilani pangeran, agar dhuwit longgar wis walau bata tawu rizqal ibadi mesti potensi ora balau fil ardi. Jadi pangeran oleh nyilani anggar wis batur rezeki potensine la balau fil ardi. Anggar dhuwit luwih mesti la balau fil ardi. Mulane pangeran akhire wong saleh ditakdir wala ki yunazilu bi qadarin maya sa. Dadi wong nek ditakdir saleh dikek rezeki sak pas-pase. Ben ra ganti. Nomor anggar wong kok wis luwih sithik mesti gak ganti. Tingkah. Iku wis dikilani la balau napa? Lho, urung-urung ae wis motak ngate laporan. Lho, tapi itu manusiawi, lho, kok boten iki? Itu manusiawi. Lho, kok bela maksudnya ndak dalam rangka mengadili malah kok. Iya, Ustaz juga manusia. Iku pengiran oleh ngilani manusia, malaikat oleh ngilani ya bener. Ujung-ujungnya manusia saat adil-adile wae ikut lima, sing jare Islam kanan yang nganggo bom, sing bela demokrasi, bela humanisme yang nganggo bom. Perang jare demi perdamaian ujung-ujungnya nganggo pembunuhan nganggo bom. Misalnya tunai manusia pikiran malaikat wae ikut. Sebab itu sing penting akhirnya niate. Mergo nak padha-padha membunuh akhirnya doire padha-padha membunuh. Sejauh mana ini pembunuhan demi kemanusiaan atau pembunuhan sing anti kemanusiaan? Tadi genosid atau tidak genosid, genosid atau apa sih pembunuhan massal. Tak jadi nak pembunuhan itu. Ketika sekutu ingin mengakhiri perang, yang ngebom Hiroshima, Nagasaki kan sama-sama, apa? Tapi benar-benar dimaksudkan untuk mengakhiri perang. Sebab itu tipikal manusia ini bener malaikat mau ujung-ujungnya wajib ikut. Lah kita sing maca tasbih, lah dari pengiran, lah iya mergo kira tak kei nafsu jajal tak kei. Lah iki kiai ngono ora wong korupsi. Wong urusi dhuwit ra lah iya mergo dene nyekel dhuwit. Jajal kowe nyek. Lah saiki takone ngono jajal kowe nyek. Wong urung nyekel wis ngotak-ngatik laporan. Lah kata tak berarti sing korupsi yo bener ora urusan benar salah tetep salah. Tapi yang ngene resikone wong nyek. Malaikat itu dikilani mbek pangeran. Lah kowe ngono iku mergo ora tak enak. Cara tak kei ndak tenang kowe ngono iki jek ngono iki ndak tenang. Ya akhire ora tenan-tenan nyatane ya selingkuh tenan. Wah, iku manusia, Ustaz juga manusia. Wong sifate nabi ora al-arad napa? Al-bashari. Ngono. Iku apa? Sementing aja sing ora karu-karuan. Walaki akhidukum al-aiman fakafaratu it'am asharati masakin ngeke imangan 10 miskin dikuli miskirin betul. In ausati matutimuna dikum aksodi tegese tengah-tengah wa akhlaqi lan sing paling umum. Paling umum maksudnya nek umum beras umum. La ora paling tinggi ora paling rendah. Ora tengah-tengah. Akis suatu mutung ngeke pakanan wong miskin. Dimai sama kiswatan. Sing iso derani pakaian kakong miskin wa amamatin wa isari. Mana Jawa berubah, dia Jawa namanya wong miskin baju kurung amamatin serba, izarin sarung soalnya pakaian persisnya begini apa
Alam moe pakai ya. Mau mana wis selang-seling lah tetep bingung ora ono. Walaki lan ora dikopo dafuma apa nyerahno perkara iki orang disebut apa mailam miskinin marang miskin wahidin kang siji wa ali syafi. Ya dikene aja wong sitok dibagi-bagi. Ini cara ben merata. Au takhir kula kebatin to merdekane budak. It kura kebatin sing merdekane budak mukminatin. Ke Islam yang anti perbudakan. Makanya sebab itu semua kafara itu termasuk bentuknya merdekane apa? Budak. Kama fi kafarat qasdi kaya dening kafarat pembunuhan wa hari lan dia. Hamlan karana nang limut laki maring muta al muqayyad ing atas muqayyad. Famalam yajid mongko wong kang ora metu wahidan mimal dikira ing barang siji mimal dikira kang disebut apa mafas ya musalah sate ayam mongko poso 3 dina. Kafaratu iku dadi kafare wong. Wa gairu te diri iki la dawa fasya musalah sate ayam iku la istarot. Ora tin syaratno apa atatabu. Nuli-nuli to berlanjut. Disampean nak sumpah, melanggar sumpah kan termasuk kafare poso 3 dina. Lha iku langsung blendeng apa oleh Senin poso, nek Selasa ora kuat muka, engko Rebo poso men. Nek ora kuat kan tak ulang poso men. Yang penting jumlahe telu maksudnya la istaratut ta. Wala ilan iku ing atase iki la istaratut ta Bu Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Dari kalwaktur te mengkono-mengkono kang mesti disebut kafaratu iman iku kafare sumpah sira kabeh ta khalaf tum nalikane sumpah sira kabeh wa hanas tum lan melanggar sira kabeh. Wafadulan yoga sira kabeh emane ing sumpah-sumpah sira kabeh antang kusuha yen to nganggar sira ing iman. Malam takun selagine ora ana apa iman kala pilih-pilih ning atas sing lakoni kaapian islahin don damekno benenas ing temandaran usul kama fisira takon. Padahal kaya mengkono-kono kabeh ing sama bayana lakum dikira kaya apa kang jelasna sapa Allah lakum dikira. Ibayine jelasna sapa Allah lakum sira kabeh ayat ing boro-boro ayat Allah. La lakum menawa te sira kabeh kutasku nasyukur sira kabeh ala dalika ing atas mengkono-kono kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu ya ilmi wong sing iman. Innamal khamru wal maisir wal ya, itu mati. Mijing dalu tese. Sek. Buka ini. Mati ya. Yeah.